Ayo ayo Mbak Queen dinggo kacamatane Mbak Queen kan nom-nomane Mbak Nurli ya, Pak. Heeh. Nek Mbak Queen ireng manis, nek Nurli ireng dok. Iya betul. Jos. Lindung kepala lindung, hujan udik di sini mendung. Anak siapa pakai kerudung, mata melirik kaki kesandung. Esat ya iya iya
kembang Abdi Rino Satya Dewa Dewi Kini bersanding serasi Semoga tak Supating kembang hati Rino Satya Dewa Dewi Kini bersanding serasi Semoga takkan terganti Lir ilir ambil wosumilir tak ijo royo royo tak senggo tak senggo teman anyar Bocah angkot serap sing kepelen hambar tawangi kusmo kang ginanjar jinang ketunyu ukur rampe sesaji ingkang hangasta bapa kang panjenengan pamuji kalawan Gusti ingkang purba ing dumadi Totot ira tumiter baca ing pinggir tondo mono slumatono kanggo sepo mengko sore kanggo sepo kanggo sore upung pajan rembulane upung jembar kalangane ya sura osura iyo la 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 yo jos jos Kula nyuwun keplaipun. Luar biasa sekali Mas Tata Mbak Nurli. Sekar Manunggal Muda. Bapak angka kaping sepindah sampun paripurna samangke pun kalajengaken Bapak angka kaping kalih. Inggih menika Bapak Putra. saking pundi? Saking dene. Nika ngaturaken sugeng siang, dungkap sonten dumateng warga masyarakat wonten ing Laladan Blimbing Giri Sekar dan Giri Sekar sekiwa tengenipun Mas Tata. Menika kanthi adicara Giri Sekal Festival menika mengeti hari jadi yang ke-109. Ke-109. Iya, betul sekali. Derek tetungga mugi-mugi warga masyarakat Giri Sekar pun pinaringan panjang yuswa.
murah sandang pangan, Injih. gagas waras, kesehatan pun jadi piyambak-piyambak. Selak kesoren setunggal kali lalagon teman mengaturaken lumantar laras bola sambatan ya. Injih. Pak D tatu dangu mboten kepanggih rak nggih sae to Pak D. Lancar jope, lancar le pipis. Alhamdulillah. Nah yo kan orang lancar perlu diperiksake, Mbak. Heeh, bener. Tapi jope laris tenan lho, Mbak. Laris. Wong sripahe mangkat kok tapi Mangkat. akon gameli sripah. Jomene jadilan ya toh. Nah, lagunya apa disiapkan? Dari aja dari teman-teman. Oke, boleh. Dikasih nopo niki? Dikasih jadilan Jadilan lagune. teman-teman dari belakang. Oh iya. Makarya sesarengan ugi menika rapi audio sound system dodanya panggang Gunung Kidul luar biasa Mas Tata. Heeh, lagu luar biasa. Jadi menika ugi karawan bintang tamu dari Wates. Heeh. Wates Galengan. Iya, Ayo. Wates. Kowe tengah. Eh. Nur, kowe tengah aku tak maju ke kiper. Kok ini kira wates galengan Ya, ya? apa? Galengane. Ngono. Ihi. Aku ora duwe mic. Ora duwe. Kan ku mau sing rasa Kosek ngene. Diri sekar ki kembang. Nah, ibarat kembang ki. Nek kaya dik lintang ki kembang matahari. Sekar kan kembang. Dik lintang ki kembang matahari. Mbak Rara ki ya paling ora kembang kenanga wangi. Mbak Kuwin kembang melati. Terus. Wah, nek pokoke penari-penari ki arum gondone. Arum Nek kaya gondone, jenengan ki ibaratnya kembang janur. Mangga. Nek kaya aku ngene iki kembang cemara. Nek sing lunga kae. Aku kira rampung lho, iki Rampung, Le. ibarat lho, Mbak. Oh iya, nek kaya Mbak Nurli ngene iki ra ya paling ora ki kembang ongke. Ora ongkerat. Lha apa? Gaceng. Ayo. Hut. Ayo nyanyi. Di tempatku tidak ada bunga itu.